Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mae. Ki dodol ning sindiran pemirsaan dingi. Terusan salame ketinggalan. Wis iki pokoke salame dilanjut. Ngantene tekone wakeh, sindire yo rame. Alhamdulillah dodole Mae yo rame. Ndek iki dibantu sama Mak Goprak. Terusan Mbak Ermin Kriting. Alhamdulillah ketekan aris manisnya barang. Ndek iki aris manisnya golek Mae tuku sundukan karo ngekei sang waris. Terusan Mak Damis ya teko pemirsa, bareng Mak Damis teko aku ribut ngedoli ora iso syuting. Ya Allah, tomakno rae petuk dulur wedok ora iso nyuting. Mas Mawan gak ikut, Mas Aldi juga gak ikut, mae dodol sendirian sama Aris. Jadi ini ya ndak ada yang bantu ngedoli kemarin. Oke pemirsa, dilanjut sampai nanti ki mae salame digawe terakhir. Oke, jangan lupa di subscribe iki mae pembukaan. Ngantene teko daya wake barek untel-untelan. Dodole mae yo alhamdulillah kualan ngedoli. Oke, dipanteng terus di YouTube mae sampai nanti, guys. Ketok kok kene. Lho, wong cabean yo katut ning kapuan ae. Iya, anu le wong cabean kabeh pengiring. Ini odong-odong. Wong abang. Saking panggilan Bapak sesuk karek dangdute ngono. Di bekti telasan Ibu Jumiati gede pareng. Iya acara selapanan ngantek sepasar ya, Pak. Sasono Pakyan. Wo bos odong-odongi bos le. Ndang maju ae panasen kok. Ngantene bar lato-lato kotak loteh. Malu maju leh panasen. Walah, bos re, bos. Ini kok naik, kok melok ngono. Duh, ini kok naik. Bangke kadikan saking Pulau Raden Pak Iwang yang tidak melar. Masuk. Putri Panongjong kaki yang besar kairian kebu kiri. Kebu kiri ayo. Kok Wirosari rebekan. Amin ya guys.
Yusi saking alat dan ngambekane ngos-ngosan wis. Iya. Oke, terima kasih ya Le Mbak Tuwani. Tarik si Aris manis e. Wes, damle, damle. Oke pemirsa, kimae wis tekan omah. Tok omah jam 12 bengi. Mang mae sedina sewengi dedel. Alhamdulillah, mae wis mulai wetu omah iki. Wis ganti baju. Oke, tinggal tidure. Ki mang tayupe yo sing delok yo lumayan. Jajane mae rontoke yo entek karek loro. Terus ki mang mulai jalan kaki sama Aris. Pas tok omah setengah satu, jam satu kurang saidik guys. Ki Mas Ari mang wis mapan turu. Ya wis oke, disambung sampai besok. Ki soalnya waktu ini wis malam, mak ayu ape turu pemirsa. Oke.